Hah? Lupute Semar apa, klerune Semar apa kok Semar arep pateni. Semar ki ora usah pateni, Semar ki wis tuwa. Engko modar dhewe. Kowe iki padha wae ora jare arep mbelani bapak, mbelani kok. Rumangsane apa? Sinuwun Kresna ki lupute apa? Hah? Sinuwun Kresna ki kenal karo kowe ora, bapak ki tepung karo kowe ya ora. Kowe iki dudu sapa-sapane Sinuwun Kresna, kowe dudu sapa-sapane bapak. Ora lah kowe iki arep ngopo? Arep nesu. Tinon neng pasewakan busana maneka warna Pospitenggo jono miang mansa sarwarokma ranggeng maneh nara wata Obro Prabanyo kang sumirat kenyaring teca leliwaran ler kilat sisiring tadet sisiring tadet Wimbo kekondo mrek winget tiupeng ma to mandung saparan mangambar kungas ngebeki jero pasewakan
Mangkya darajating praja kawaryan wasanya ruri aurora pangrehing ukara karana tan palupe atilar silastuti sucana sarajana kelu kalulun kala tito tidom tandhaning mati anda yengrat di ning karoban robeto Iwangsung mono mangadiri ruwi ono sasmintan ing sejagad wasaning ubana Nur wangge paman Patih Arya Sengguni paman Pating Ploso Jenar ayo dadake kaget pekenira si paman Patih Arya Sengguni wontene wakenira ingsun biji wenten kanjengan manira paman Patih Arya Sengguni paman Patih Arya Suman kawula ana ninggih kir dewaji sesembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan Gusti kula anak Prabu Jaka Pitana inggih anak Prabu Duryudana sekawit padukami dhateng piswanipun ingkang paman ing kepatihan nggir ing jawi sanget damel kwatosing manah pindharon salomba pinanjering alun-alun kumitir acara maras nanging sareng wonten ngarsa paduka manah kula tebih saking raos kemarasan nggih dewaji sembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prating delahan anak Prabu Jaka Pitana kawula ana non paman Patih Arya Sengguni iki katiparan kungsring biji nangka dadi batal wakil ingsun pranata tata rakiting kaparajan marata diage aturna marang panjenengan ingsun samendang aja nganti kekarempin paman Patih Arya Sengguni menapa ingkang sampun paduka dawaken tartentu kula mboten badhe swala menawi padukan dangu dhateng tata rakiting kamarajan negari Ngastina nggih tartentu sedaya datan badhe angguciwani awit saking para kawula samya sayekseka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwin negari ing Gajah Uya mandhapipun dumateng para adik prajuritan Sangya Parasata Kurawa ingkang boten kendhat ngenya tansah gladhen olah kridane kaprang sawanci-wanci praja paduka katempuh marang muka tartentu boten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu ingkang paman ing kepatihan remuk kasawarna putung sumangga kabandhem nonggir kawula ana ninggi paman Arya Sengguni ninggi tuwa damel bumbung sartane damel marmanahipun ing putra Ngastina
awit jangkep kang dadi aturira paman budal liwat pakaran ingkang utama tindakno selawase urip paman pati harus ngguni menapa ingkang sampun patuko dawuh badhe suwala namung kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping pepada paduka anak Prabu Jaka Pitana anak Prabu Duryudana paman Haryayi kula tampi kendelo sami-sami buat langkung kaprayogana lenggah sing andika paman Harya menapa ingkang sampun paduka dawuhaken lenggah kula kados dene kirang sampun boten kirang sekeca nggih anak Prabu kawula ana ninggi Dun wangi pupuh nemban Dewa Buddha Genya sampun sekeca lenggah wonten datulih praja negari Ngastina kula aturi langgeng marayogaken pilenggahipun pupuh nemban Dewa Buddha pupuh nemban ngawu langit Niwang Agung muga ngayomi marang paraja negara Ngastina sak isine ya nggih anak Prabu Jaka Pitana iya anak Prabu Duryudana ora liwat nggonmu merayogake kelawan sowan sartane lenggahipun bapa ing awu-awu langit ya pun bapa Dewa Buddha ora liwat mus prayoga banget anarimaku nggih ora liwat aku ngaturke salam taklima katur pupuh nemban iki samangke damel bumbung sartanipun damel marem tiasing ingkang putra Ngastina pun Duryudana pupuh nemban iya marata diake satatakna sangyaning para wadyabala sartane para kawuling kang padha gantung seba pun bapa mung kari nderek nggih anak Prabu Jaka Pitana Nun mangke pupuh nemban Durna pupuh nemban Sokalima pupuh nemban Kumbayana akhiripun paduka kula biji rawuh lenggah wonten ing datulih praja negari Ngastina ingkang putra pun Jaka Pitana ngaturaken pambagya raja mugya kunjuk wonten ngarsa paduka pupuh nemban Kumbayana pupuh nemban Sokalima lole kentas waru gembal manyar-manyar Dol neng dungkul wana alas dadi wana. Oh, latalah. Iki ger. Anak Prabu Duryudana kasinggihan. Samangke amiji dhateng wiswanipun ingkang bapa ing Sukalima. Ingkang bapa pun Kumbayana sowan kula nampi pambagya raja saking paduka anak Prabu Duryudana. Sowan kula tebih saking rubeda caket marang kawidadan lan sowan kula Rahayu Widata nering sambikala nggih anak Prabu boten langkung keparengga kula ngaturaken puja pangastawanipun ingkang bapa mugya kunjuk wonten ngarsa paduka anak Prabu Duryudana anak Prabu Jaka Pitana pupuh nemban Kumbayana iki sampun kula tampi damel bumbung dasingsun boten langkung prayoga anggen jengandika paduka pupuh nemban Durna lenggah iki kados sampun boten kirang prayoga pisanipun ingkang bapa ing Sukalima nggih kula non apa dene Dimas Werkudara kandhangipun Kakang sawise wis sawetara wektu sumondra pesanggra ing praja negara Ngastina Werkudara prayoga lungguhmu Bratasena kandhangipun Kakang. Wah. Duryudana kakangku ya. Nggonmu mbageke sartane prayogake kelawan nungguhe Werkudara. Sowanku kaya dene wis ora kurang prayoga. Nggonku ngadhem ngursani Duryudana kakangku. Werkudara ya. Ya mbok sadurunge aku katurke basaku katura. Werkudara ya siya diatur bekti ngersanipun Kakang ora lan pangestripun Kakang bae Tampanana. Tak gegem dadekake jimat. Dayani marang uripe Werkudara. Apa dene Dimas Arjuna padha kanthi prayogana lungguh siadi nggonmu wis mesanggra ning Brajanegara Ngastina. Arjuna wonten maring dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Jaka Pitana amiji dhateng wiswanipun ingkang rayipun Arjuna
lenggah kula sampun boten kirang prayogi Koko Prabu. Nur Wangge. Nur Wangge. Koko Prabu. Koko Prabu Baladewa, Koko Prabu Mandura. Samanggaken kula miji dhateng rawuh patung Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Kini sampun rawuh tendhatulih Praja Negari Ngastina. Ingkang rayipun Jaka Pitana ngaturaken kasugengan miwah pambagirarja sartanipun aseng pasekan Monokrami mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Koko Prabu Balarama. Ya jagat pangestu Warawayahu Bathara jagat Pathik Indra Jala Dewaku. Yayi Prabu Kasinggihan Yayi. Prawi inggih sampun paduka dawaken pangandikanipun Yayi Prabu Duryudana sampun tinampi dhateng ingkang Raka ing Mandura. Estu damel bombong tasing manahipun ingkang Raka ing Mandura wonten sak mangke sowan kula kapiji kanthi prayoga sarta kanthi kawontenan ingkang nengsemaken saha bungahaken manah. Boten langkung aseng pasegan Monokrami sampun kula tampi. Ingkang Raka kendelo sami-sami kula ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Duryudana. Yayi Prabu Jaka Pitana. Koko Prabu iki sampun kula tampi akarya bombong jas manahipun ingkang rayi pun Duryudana. Boten langkung kaprayogan lenggah patung Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Yayi Prabu sampun kados boten kirang prayogi bisanipun ingkang Raka ing Mandura. Yayi Prabu Jaka Pitana. Nuwun sewu anak Prabu. Anak Prabu Baladewa. Ngenipun rawuh wonten Praja Negari Ngastina ingkang Paman Sukalima ngaturaken kasugengan. Babadra pamujinipun iki. Antuk pamujining pamanku mbaya ning Sukalima saha pangestu ning dewa. Sowan kula tebih saking rubeda caket mring karahayon. Bapak kula ngaturaken puja pangastawa. Inggih. Kendel sami-sami nggih pun prayogaken lenggahipun. Sampun boten kirang prayogi pisan kula Bapak. Baladewa kakangku. Boleh kakangku Werkudara ngaturake basaku katura. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara ya. Siadi atur bekti kelanipun Kakang. Ana ngersanipun Kakang ora pengestrinipun Kakang Wetampan Manono Werkudara. Yo. Tak gegem dadake jimat ora liwat prayogan maupun wulugu. Werkudara kaya wis ora kurang kepenak Dimas. Koko Prabu ngaturaken kasugengan sakrawipun Arjuna ya. Prayoga sawanipun Kakang Raharja sawanku. Kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Ya Janaka tak tampa. Ana pangestrinipun Kakang ing Mandura wae Tampanana. Sampun sanget anggen kawula pundi. Werkudara. Baladewa kakangku apa? Ora mengko dhisik. Wektu sakmengko iki ya wektu iki pun Kakang nampa timbalan. Nampa nawala saka ngersane Yayi Prabu Jaka Pitana surasaning nawala. Pun Kakang kinen sowan ngersaning para Sata Kurawa. Ya kinen sowan ana ing Datulaya Praja Negara Ngastina sakmengko ingkang nedheng anake Pasewakan Agung. Yo. Gawe kaget setanipun Kakang. Ing antarane si adik kuwi pirangane Pandhawa. Si Adi Panenggak sartane si Adi Paneng alakot komapan unik Praja Negara Ngastina Werkudara. Wah, yo. Baladewa kakangku pangertiya. Anane Werkudara sartane Arjuna sowan ana ngersaning Duryudana kakangku mergo aku uga nampa. Ya kuwi nawala ingkang surasane padha kaya ingkang wis mbok ngendikake. Babagan wigatine apa aku ora bisa matur ngersaning Baladewa kakangku. Ternyatane kuwi dudu wenange Werkudara. Werkudara eneng kene jejere mung daya. Kamu ingkang dadi nalindur ning Praja Negara Ngastina ya mung Jaka Pitana kakangku. Wah, mula babagan wigatine apa tajaluk tanjena ana kersaning Duryudana kakangku Baladewa. Ya. Ngono Werkudara. Ya wis. Menawi ngaten Yayi, nuwun sewu. Sewu lepat aturipun ingkang Raka ing Mandura kula diagung wangaksami. Kagiatan manahipun ingkang Raka ing Mandura teka kula nampi timbalan paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Tumili sakmangke gandeng sampun satata sartanipun sampun prayogi sowan kula.
Wonten ngersanipun Yayi Prabu Duryudana keparenga samangke kula nyuwun dawuh timbalan paduka Yayi Prabu Duryudana. Menggah punapi ingkang dados wigatosipun. Menggah punapi ingkang dados daruranipun ingkang raka katimbalan saron wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Duryudana. Yayi Prabu Joko Widana. Durwangi. Koko Prabu sewu kalepatan kula diagung pangaksami. Yayi Prabu Kasihan. Sewu lepat kula nyuwun lumebering sesamudra pangaksami wonten sapangge. Kula wantun ngrawuhaken saha ngaturi rawuh padukan Koko Prabu Baladewa. Sayekti anggen kula ngawontenaken pasewakan saha kula nimbali dhateng wiswanipun kadang kula panenggah sarta kadang kula panenggah menika mung dipun sababaken awit negari Ngastina sapangke wonten pandhita enggal katon. Inggih pandhita ingkang sampun lenggah saha mesanggra wonten sak panggeranipun ingkang rayi pun Duryudana mriku. Inggih menika bapa penemban Dewa Buddha pandhita ing awu-awu langit. Pramila sapangke Koko Prabu sewu lepat diagung mangaksami. Gandeng ingkang rayi mriku cubluk ing nalar cingrangging samubarang. Kula kita sih meguru saha kula necep ngelmunipun Koko Prabu Baladewa. Pramila sapangke kula suwun kanthi saged paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa paringa sesarepan menggah kados pundi anggen kula badhe meguru suwita dhateng pendhita enggal katon. Inggih menika pun bapa nemban Dewa Buddha saking pertapan ngawu-awu langit Koko Prabu. Oh. Leng-leng ramyan ingkang driya leri nyawang candra katawangan sumu ing jas kato ritan limot kabyarsaning rojit remeng driyama nawung kekuwungan jawang wisesa tanhono kang kuciwa raras wah latala yo jagat pangestu wayahu Bathara jagat. Nuwun sewu Yayi Prabu. Sepisan ingkang raka ing Mandura midhanget sabda tapa paduka Yayi Prabu Joko Widana paring dawuh. Bilih wonten pandhita anyar katon ingkang samangke sampun sumandha lan mesanggra wonten praja negari Ngastina. Yayi. Yayi. Yayi Prabu. Ingkang sepisan ingkang raka ing Mandura nderek mangayu bagya sartanipun ingkang raka nderek bingah teka samangke Yayi Prabu Duryudana nampi paswitan so nampi rawuhipun pandhita enggal katon inggih menika pun begawan sinten bapa penemban Dewa Buddha. Inggih menika begawan Dewa Buddha saking mertapan ngawu-awu langit ingkang raka mathuk Yayi ingkang raka mathuk
Jenyatanipun danging gesang wonten ing alam padang menika dipun wenangaken kinarya budidaya. Mrisak mangke saged ngulir budi saha ngasah kadiwasan. Srana anggenipun badhe ngulir budi sarta ngasah kadiwasan mriku inggih kanthi lantaran meguru gegulang ilmu marang sinten kemawon. Dateng sinten kemawon menika kedadipun conto sartanipun kedadipun tulodo menawi ingkang dados pakartinipun. Nanging wis semanten Yayi. Boten sedaya pendhita wonten ing alam padang menika nggadahi ilmu ingkang sae sartanipun boten sedaya titah ingkang nggadahi patrap nista wonten ing alam donya menika lair lan batosipun ugi nista menika babar pisan boten. Saapik-apike perkara mesti ana eleke, saelek-eleke perkara mesti ana apike. Pramila menawi menapa ingkang kula aturaken menika kula suwun kanthi sanget Yayi. Menawi paduka ndaraturipun ingkang Raka ing Mandura kula aturi milah sartanipun kula aturi milih kula aturi metang ugi kula aturi metung babagan perkawis ingkang sakmangke badhe damel srana anggen paduka Yayi Prabu Duryudana saged gegulang ilmu dhateng sinten kemawon. Lajeng mitrat paduka Kanjeng Koko Prabu babagan kok bapa Wremban Dewa Buddha mriku kados pundi? Nuwun mangke. Menawi ingkang Raka mathuk kemawon menawi sakmangke penemban Dewa Buddha menika mapan wonten negari Ngastina saha mejangaken ngilmu dhateng Sangya Parasata Kurawa. Nanging kula menika namung nyuwun dhateng paduka Yayi Prabu Duryudana supados milah lan milih menika sababipun menapa? Jenyatanipun tiyang meguru tiyang gegulang ilmu menika namung nuhoni dhateng paugeraning tembung utawi paugeraning tetembangan. Lamun sira geguru kaki amilya menungsa kang nyata ingkang becik martabate kang sarta kawruh mring hukum kang ibadah lan ngurangi syukur oleh wong tapa ingkang wis amungkul tan mikir marang pawehing liyan iku pantes guranana kaki sartane kawruhana mriku. Tiyang meguru menika paugeranipun namung mriku ingkang kedadipun cepeng satanipun kedadipun gegem namung paugeran sarta inggih menika artosipun saking tetembangan menika kula wau Yai. Lajeng malih kula badhe nyuwun dawuh saha kula badhe nyuwun pirsa dhateng paduka Yayi Prabu Duryudana. Nyuwun pirsa babagan menapa dhateng ingkang Rayi Punjaka Witana. Mangke riyin pendhita enggal katon inggih menika pun pendhita ing pertapan ngawu-awu langit inggih menika pun begawan Dewa Buddha. Menika badhe mejangaken menapa sartanipun wigatosipun menapa? Teka samangke mapan wonten Praja Negari Ngastina. Menapa ingkang badhe dipun wejangaken Yayi? Samangke mitra dawuhipun Bapa Nemban Dewa Buddha. Kados pundi? Bapa Nemban Dewa Buddha panjenenganipun bakal mejang ngilmu kasampurnan kawrusakan paraning dumadi sastra cetha panggrawating diyu dhateng Sangya Parasata Kurawa ugi dhateng Sangya Para Pandhawa. Nanging sakmangke wonten syarat serananipun. Mangke riyin benyaipun penemban Dewa Buddha badhe wejangaken ngilmu kasampurnan dhateng para Pandhawa miwah Parasata Kurawa nanging wonten syaratipun. Syaratipun menapa Yayi? Sarananipun inggih mriku Bapa Nemban Dewa Buddha kersa sartanipun badhe sembulur nggihipun mejangaken ilmu kasampurnan menawi kelampah murungaken perang ageng Bratayuda sartanipun wontenipun Pandhawa inggih menika Werkudara kaliyan Arjuna dipun timbali sowan mriki. Menika awit para Pandhawa badhe dipun suwuni paseksen sarta badhe dipun dawuhi kinarya lampah tandha tapak asta wurunging perang gedhe Bratayuda lan para Pandhawa badhe dipun rukunaken kaliyan pun Parasata Kurawa. Koko Prabu sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrakit nawang sesangka nawangsa sangka
Nalendra mbak marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrompak ing wadya kurta kuroreng giri-giri malah dalah ya jagat pangestu ora upana jagat Yayi Nun Sewu Koko Prabu kados pundi ing sekawit kula mathuk sartanipun kula sarujuk nggenipun penemban Dewa Buddha badhe mejangaken ngelmu kasampurnan dhateng pun para Pandhawa awit menika badhe amimbuhi dhateng kasektenipun para Pandhawa miwah para Satakurawa mboten namung badhe amimbuhi dhateng kasekten nanging antawisipun para Pandhawa lan para Satakurawa menika badhe saged mangertosi dhateng menapa sartaipun dhateng pundi tiyang gesang menika badhe dawah sartaipun badhe dumunung wonten pundi awit kawruh kasampurnan menika kalebet kawruh sangkan maraning dumadi kados pundi dumadining manungsa mekaten sekawit kula bombong sartanipun kula mathuk menawi penemban Dewa Buddha menika badhe mejangaken ngelmu kasampurnan menika Yayi nanging pun sewu sareng kula midhanget pirembagan menawi penemban Dewa Buddha badhe murungaken perang gedhe Bratayuda mengkiriyin kula kok mboten mathuk sartanipun kula mboten cocok lan kula mboten krumoso nggih menapa kula dipun maringi dipalilah menawi sekiripun kula badhe pirembagan kalian penemban Dewa Buddha monggo kersa kemawon akhiripun badhe pirembagan kalian penemban Dewa Buddha penemban apa nggih anak Prabu samangke Koko Prabu Baladewa ngeresaken pirembagan kelawan Paduka. Oh iya ya. Mbok menawa pancen ana rembug ingkang bakal diaturake ana ngersaning pun Rama. Ya, aku njaluki dipalih aku tak maju sowan Gungger. Sumangga Purwan. Pandhita kang kinarya wangsit. Pindha kombange sematu sarining tawang. Susu angin ngentinggone yang kalian kangkung maksi miper alah ya jagat Dewa Bathara hong mastu Rama sidam saring bawana langgeng ora mengko dhisik sinuwun apa pancen sira ingkang aran Prabu Baladewa ingkang kepengin sapi rembugan kelawan aku ya kelawan Begawan Dewa Buddha wah ladalah ya jagat pangestu ora upana jagat wah layak to layak Karang Pendhita Sumunar tejane mula Yayi Prabu kegut gandrung marang ilmu ingkang bakal diwejangake. Yo, peneban. Nek kowe nanjeke kelawan aku, ya aku iki Prabu Baladewa, ora ana liya. Iki Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Lho, mengko sikik sinuwun. Piye? Ning atase aku ndangu kelawan kowe menehi wangsulan marang Begawan Dewa Buddha. Mongko kowe tanpa nggunakake tata krama, kowe tanpa nggunakake subasita karo wong tuwa ora basa. Apa kaya ngono kuwi cacakaning Nalendra Mandura? Lho, kosek. Kosek piye? Kowe aja ngawur. Kowe aja waton bisa ngucap kowe berban. Anane Baladewa ora tata krama sartane anane Baladewa ora basa karo kowe kuwi, merga kowe kuwi uga ora basa. Kowe uga ninggal marang subasita. Gon mundangu lawan Baladewa. Merga patrap sartane paugeran wong urip ning tanah Jawa kuwi mung nuhoni marang ya kuwi tetembungan. Nek kowe pengin diajeni kowe ngajenono, nek kowe pengin dibasani kowe basanono marang sak pepadane. Nanging subasitamu ingkang kaya mangkono mau ndadekake Baladewa ora sudi yen aku kudu ngajeni karo kowe. Merga kowe ora ngajeni marang Baladewa. Oh ngono. Yo, mulo aja kaget.
Sartane kowe aja duwe rasa sing kepiye-kepiye. Aja duweni pandakma, sartane aja duweni pitakon. Kena ngopo Baladewa ora basa karo kowe? Merga kowe ya ora basa karo Baladewa. Oh ya wis, ya wis. Yo, areng kecak opo tak ladeni kowe? Lho kok sik. Anane aku maju ki mergo aku midhanget apa kang dadi timbalanmu. Yo. Ana dawuh pengendika apa sinuwun? Aku arep takon karo kowe, Bro. Penemban Dewa Buddha. Prabu Baladewa kepiye? Wis iki ing antarane kowe sawanene Raja Negara Ngastina kuwi kowe arep mejangake ilmu kasampurnan marang para Pandhawa lan Kurawa. Iya, pancen nyata kuwi. Kowe ingkang dadi pengangkas sartane gegayuhane Begawan Dewa Buddha. Nggonku mapan ana ngersani anak Prabu Jaka Pitana iki sayekti sepisan aku arep ngrukunke para Pandhawa sartane aku arep mejangake ilmu kang sampurnan. Apik, panjang kamu apik. Gegayuhanmu prayoga. Ternyatane pancen wis mataun-taun Pandhawa lan Kurawa kuwi ora bisa rukun. Baladewa ingkang arina lawan mengimung tansah ngajab sartane mung arep-arep nyadong bisa apa Pandhawa lan Kurawa bisa rukun. Kowe saguh ngrukunke. Iya. Nanging miturut ngendikane aja Prabu Duryudana nggon arep ngrukunke sartane nggonmu arep mejangake ilmu kasampurnan. Kawruh sangkan maraning dumadung saning para Pandhawa ndadak nganggo lantaran, ndadak nganggo syarat. Ya kuwi kudu murungake Perang Gedhe Bratayuda. Ya ora. Begawan Dewa Buddha. Ya pancen nyata, merga ngene sinuwun. Anane aku arep murungke Perang Gedhe Bratayuda kuwi merga aku ora sarujuk. Sartane aku ngeman marang kekadangan. Ngeman marang kekadangan lirewi. Aku ngeman marang kekadangan yen to nganti Kurawa sartane Pandhawa kelakon nindakake Perang Gedhe Bratayuda entuke mengko apa? Nek nganti Pandhawa menang, kuwi sing dikukup mung negara suwung. Nek Kurawa menang sing dikukup ya mung negara suwung. Tur meneh, jroning peperangan kuwi ora ana kok jeneng wong duweni rasa kabagyan, ora ana kok jeneng wong duweni rasa tentrem. Jroning peperangan kuwi eneke mung rasa ngrantes, eneke mung rasa ngresula. Eneke mung rasa nangis, eneke mung rasa sedih, rasa sungkawa. Merga ditinggal karo bapakne, bocah ditinggal karo wong tuane, ditinggal perang, maju ning Mabaratan. Lah ning kene iki aku sing ora mathuk. Tur meneh ning atase mung arep mbalekke satane mung arep ngrebutke negara kok dadak kanthi ancik-ancik marang kasangsaraning liyan. Kuwi sing aku ora mathuk. Kuwi sing aku ora sarujuk. Mula Perang Bratayuda arep tak wurungake. Dewa Buddha. Prabu Baladewa apa? Perang Bratayuda kuwi wis dadi jangkaring jagat. Perang Bratayuda kuwi wis dadi kodrat. Sartane Perang Gedhe Bratayuda kuwi ora iso disilahi nadyan kanthi srana apa wae. Iya. Nadyan Dewa wae ora ana ingkang wani cawe-cawe babagan Perang Gedhe Bratayuda. Lah kowe iki mung titah. Kowe iki mung manungsa lumrah. Kedunungan ina lali salah apes lan mati. Linga ngerti ya. Dewa wae ora ana sing wani. Dewa wae ora ana sing wani. Cawe-cawe babagan Perang Gedhe Bratayuda kowe mung titah kok arep murungke Perang Gedhe Bratayuda. Sing mbok uragat ki apa? Weh, lah engko sik sinuwun. Kowe aja waton bisa ngucap giri lusi jalma tan kena kinira. Nadyan to mung sak aku, nadyan to mung sak pendhita ngawu-awu langit Begawan Dewa Buddha. Nanging yen to ketrima uripku tak kira Perang Gedhe Bratayuda ora sida kelakon sartane tak wurungake. Ya wis, sakarepmu. Tak tonton, tak sawang, tak delok kaya ngopo kridhamu yen to pancen kowe iso. Yen to pancen kowe saguh sartane bakal kasempatan nggon arep murungake Perang Gedhe Bratayuda. Tak delok arep tekan sepira. Welah. Ana ratu kok sajak ngepal karo pendhita ya delokan. Nggon arep ngurungke Perang Gedhe Bratayuda ki ana syarat seranane. Ana syarat serana ingkang kudu ditempuh sartane kudu ditindakake. Merga
Perang gedhe Bratayuda iki bakal kelakon yen ta menungsa loro ingkang arep tak sebutake iki isih urip. Piye? Perang gedhe Bratayuda bakal kelakon yen ta menungsa loro ingkang isih urip. Iya. Sapa menungsane matur? Ora liya kejaba ya sepisan Nata Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Ping pindhone Semar Badranaya. Prabu Baladewa, ngerti ya? Menungsa loro kuwi ingkang tansah benthik-benthike. Menungsa loro kuwi ingkang tansah nglincipi carang papak. Ngedu Pandhawa lan Kurawa supayane aja nganti rukun. Mula pengangkahku nggon arep murungake perang gedhe Bratayuda iki syarat srengenge kudu tak tempuh. Ya kuwi kudu bisa nyirnake marang Prabu Kresna, sartane kudu bisa nyirnake marang Semar Badranaya Prabu Baladewa. Panus maring jajalanan sekertane bawana iblis lanat. Menungsa ora tatanan. Des malah ningrat gelak-geleng bumi panus maring jajalanan. Dewa Buddha. Dewa Buddha. Kowe kok lakon teko dadi ngucap ngrasani Nalendra Ndarawati Prabu Kresna. Apa kowe ora ngerti? Yen to sing lunggane ngarepanmu iki kadange Werdayayi Prabu Ndarawati. Menungsa ora tatanan. Sekawit kowe arep murungake perang gedhe Bratayuda ora apa-apa. Ora apa-apa wurono nek pancen kowe iso. Ning kowe wis ngucap ngrasani marang adhiku Ndarawati. Dewa Buddha, tak kira ora bakal langgeng nggonmu mapan ing Prajanegara Ngastina. Perkara iki tak kandhake ngrasani Yayi Prabu Kresna. Sing sang katrigu mulung mangroma ing wadya Kardakura Kardakura rek kiri jagat dewa Puremban Dewa Buddha kados pundi perkawis menika? Kados pundi apa? Koko Prabu Baladewa sajak duka yaya sinipi. Nesu mbak ya ben dasare Nalendra darah tinggi kok. Ratu ora tau sareh atine, ora tau sabar pikire. Pancen tak sengaja anak Prabu Duryudana aja kuwatir, aja kuwatir. Pancen pengangkahku nggonku bakal nyirnake Ratu Ndarawati kuwi supayane aku ingkang sepisan bisa gawe murinane Prabu Baladewa. Jagat Dewa Nur. Lajeng perkawis salajengipun kados pundi? Wis ditonton wae. Alon-alon mengko. Mengko ingkang keduga bisa mateni sartane saguh mateni marang sepisan Kresna ping pindho Semar ora liya kejaba ya mung Pandhawa. Gunane apa Werkudara karo Janaka mapan ning kene yen to dheweke ora saguh mateni marang Prabu Kresna sartane Semar. Wah. Dewa Buddha papaku. Werkudara piye? Aku saguh mateni Kresna yen to pancen Kresna landang kluputan. Nanging kluputane Kresna apa lah kok kowe dawuh karo aku kon mateni Kresna karo Semar. Sik ta. Kowe kok takon wong loro lupute apa ki kowe iki ora ngerti apik lan bener. Ora ngerti bener lan luput apa ora ngerti apik lan elek. Lire piye kowe ngendika ngono? Coba gagasen. Wong loro kuwi sing tansah ngojok-ojoki sartane wong loro kuwi sing tansah
gawe perkara supayane Pandhawa lan Kurawa kelakon nggone nglakoni perang gedhe Bratayuda. Mangka perang kuwi isine ming kawengisan. Perang kuwi ora ana kok sing jeneng wong guyu laka-laka ora ana. Enenge ming tetangisan, enenge mung wong ting jlerit ora karu-karuan. Coba gagasen, coba bayangno. Apa kira-kira pakartine Kresna karo pakartine Semar sing tansah nglaja-ajoki lan tansah ndombengi marang Pandhawa lan Kurawa supayane kelakon nggone nindakake perang Bratayuda sing benthik-benthike Pandhawa karo Kurawa. Apa kira-kira ngono kuwi dudu lupute Kresna? Jlamprong kuwi menawi miturut kula kok Koko Prabu Kresna menika lepat. Lupute punapa? Lah menika wau ingkang dipun ngendikaken dening Bapa Remban Dewa Buddha Koko Prabu lan Kakang Semar menika benthik-benthike Pandhawa lan Kurawa supados kelampah nggihipun badhe nindaken perang Bratayuda. Nggih napa mboten? Wah, edan. Ya wis. Yen ngono aku saguh mateni Kresna lungguh sing prayoga. Monggo bubareng pasewakan aku tak budal ning Durwati lan kula badhe bidal dhateng Karang Kadempel mejahi dhateng Kakang Semar. Lah ngono apik kok dadak do semaya senengane ora sigra-sigra bala kang tumingal. Prajambo kang samya tali. Lerat dadet wilating kata Danyuanggung mangun sang nidi minjang sang adiladenya Matali Terus Surawilaka Kadya Buta Singa Pregil Pasti Joko Tendanya kang mangambak boyo Tidemat daring pasewaken negari Ngastina nalika semanten njegegreg kadya tugusina ngartana nggih nata ngastina Sang Prabu Duryudana awit midhanget pangandikanipun mandhata ngawu-awu langit nggih Sang Tapa Begawan Dewa Buddha kedadak kapirang ala ing sang ya para kawula dasih sami ala bilih wonten titah swantah ingkang sowan minggah wonten ing Datulya Praja negari Ngastina mancat Pancaniti la sinten ingkang sowan nenggih sang Kilurah Petruk kantong bolongan majaning sang Kilurah Semar Badrana miwah sang Kilurah Bagong ingkang mantun minggah madring Datulya mancat Pancaniti repepeh ya soto metarangan gawe kaget kang samya mulat Mangro baing para kawula kancana dayoh yak njaluk dalan Thank you.
arom sinong mati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ana bali lumut amra kanggeng awita denjengan oh ya jagat pangestu Paman Daryo kula wonten timbalan nggih. Kados undi perkawis menika anggen kula badhe gagapi. Nuwun sewu liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten. Sapangripun Kakang Prabu Baladewa. Menika kula nampi wiswanipun Ponokawan Petruk kaliyan Bagong. Lah. Nembe kemawon bapakne dirasani nggih. Lah kok menika anake mara ting jruntrul. Lah kok teka kutuk marani sunduk nggih. Gong, ngopo iki? Ngopo apane? Awake dhewe lagi teka urung didangu, urung dibagekke kok. Patih Sengkuni omong nek awake dhewe kaya kutuk marani sunduk. Ora apa-apa, Truk. Mbok menawa kowe wujud ancaman nggih saka Sengkuni mbok menawa mau saurung awake dhewe teka ngrasani arep mateni awake dhewe wis ngono wae Kurawa ki tiada hari tanpa niat arep mateni awake dhewe heeh wis gak kowe matur ngenteni didangu gak kowe matur ngersane sinuwun Prabu Duryudana oh iya nanging mangga kemawon dipun dangu kemawon mbok menawi nggadahi wigatos nggih. Paman Daryo kula aturi lenggeng sekeca. Inggih sampun boten kirang prayogi. Mitra Kantong Bolong. Sawise aso kang dadi napas asat kang dadi riwi. Padha kanthi raharja selamat sawarbu Mitra Kantong Bolong. Nona amit masang kaliman tabit bina iki lho dumawaing tampa real pangestu ning sun wae tampa nono. None nggih sampun sanget anggen kawula pundi mugi dadosna jimat paripe ndayana ing kasantosan. Prayogatna Bagong. Sampun boten kirang prayogi. Petruk padha kanthi raharja sak sowanmu Petruk. Oh inggih. Patih Sengkuni nggih bekti kula kunjuk patih. Iya. Tak tampa ora lewat pangestuku Tamanana. Bagong padha kanthi slamet sowanmu. Antuk berkah dongane Sengkuni. Lho. Kok ora ngabekti ora subasita karo aku. Aku ki patih lho Bagong. Patih ki rak ning negara Ngastina. Patih ki rak kanggone kawula negara Ngastina, kanggone Nayaka Praja negara Ngastina sing derajate sak ngisarmu ne. Nek kowe ora ning negara Ngastina derajatmu kuwi mung padha karo aku. Mongko kowe kedayawan wong sak njaban rangkah negara Ngastina. Aku dudu kawula Ngastina, aku dudu kawulamu, aku dudu Nayaka sing sak ngisarmu. Mula kang saka kuwi aku ora sudi nek aku mbok dawuhi aku takon basa, takon ngabekti karo kowe aku mah. Dasare cangkemmu ki elek. Ilah. Urung apa-apa kok Sengkuni wis dicangkem-cangkemke. Kose, aku tak takon nek kowe ora rumangsa cangkemmu elek, aku tak takon karo kowe. Ki arep takon apa, Bagong? Kowe mau muni
ngerti aku karo Petruk sowan ning Dataya Prajanegara Ngastina ki kowe mau muni kutuk marani sunduk. Ki werdine apa? Hah? Ora ana werdi apa-apa ya mung aku mbangane ora omong ngono Kakang. Ah, aja ngapusi kowe. Aku ngerti. Kowe malam sura iki arep bakar-bakar kutuk to kowe. Takne kowe arep ngejak aku terus kowe omong nek ora ana werdine apa-apa. Wah. Gong, kowe iki ra dong. Apa? Kutuk marani sunduk ki kaya dene iwak kecemplung wuwu kan lho, Gong. Ah iya, ngerti aku, gek arep dibakar ngono ta iwake. Ora. Kaya dene mungsuh ingkang mlebu ning kandhanging mungsuh. Ngono lho. Oh alah, werdine elek to, Truk? Elek. Ora kok arep madang, ora kok bakar-bakar lek-lekan ki ora. Mbok menawa, ya wis ni ora apa-apa. Nek kira-kira kowe arep ngejak aku karo Petruk ora apa-apa. Aku iki sugih kok aku. Dasare bar entuk ijol kaca mobil pecah iki apa? Terima mobilnya tak buang, dite tak nggo bakar-bakar wis gampang wis kok ora usah dipikir perkarane. Iya. Wah kok ngleleng. Slamet atiku. Prayogakna Bagong. Kaya wis ora kurang kepenakne. Oh, Petruk padha kanthi raja sowanmu Petruk. Pamujinipun Penemban Durna wilujeng sowan kula Penemban bekti kula katur. Iya. Tak tampa ora pangestu tampan ana Petruk. Nggih sampun sanget kanggen kula pundi. Bagong padha kanthi slamet sowanmu Bagong. Wah, Penemban Durna nggih Penemban. Kepareng wiji dhateng piswanipun ingkang abdi pun Pak Pangeran Bagong. Sowan kula mboten manggalangan setunggal punapa bekti kula katur Penemban. Ya. Pangestuku tampan ana apa ana kawan? Pangestuku tampan ana. Nggih. Sampun sanget anggen kawula pundi. Wah. Petro padha kanthi slamet sowanmu. Lho. Ndara Werkudara nggih Ndara. Wilujeng sowan kula bekti kula katur. Ya, tak tampa pangestuku tampan ana. Nggih. Bagong padha kanthi prayoga sowanmu. Ndara Werkudara. Yo. Sampeyan ki salah alamat. Salah alamat wi. Umume Werkudara ki enenge ning jejer Ngamarta, iki jejer Ngastina sampeyan kok melu. Ana wigati kudu tak aturake ngersaning Duryudana kakangku. Oh, nggih. Bicara dong awake dhewe sowan mrene iki wigatine arep marani kuwi kok ora. Wis menengo wae kowe, Gong. Aku kok nek meneng dikira layang mati. Ya wis. To nek aku meneng kok ndak ora mbok bagahi jatah rokok. Wong kowe mau ora ngempit 6 bungkus to, Truk. Iya. Sing siji wis tak oncalke Semar kae mau. Karo mangkat rene wis tak oncalke Semar. Iya. Petruk padha kanthi slamet. Wilujeng Ndara Janaka, bekti kula katur. Iya, pangestuku tampan ana. Bagong padha slamet. Nggih. Pamujinipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk Ndara. Iya. Tak tampa ora lewat pangestuku tampan ana. Nggih, sampun sanget anggen kawula pundi. Petruk kandung gulung. Wonten dawuh sinipun. Sowanmu tanpa tinimbalan. Ana wigati apa? Napa kula sampun dipun keparengaken matur ndak paringi purba asesa matur ana karsaning ingsun. Oh inggih. Saderengipun kula sowan kula ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjuk wonten ngarsa paduka. Yo, ingsun tampa sabanjure wi. Ingkang sepisan sinipun kula ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ron klapa. Apurenta mbok bilih wonten lepat kawula anggen kula badhe matur kersanipun Sinuwun Prabu Duryudana. Yo, ora dadi ngopo para Dyagi matur. Oh inggih, matur nuwun. Sepisan sowan kula tetinju dhateng kararjanipun para bendara kula, para punden ing negari Ngastina inggih menika pun para Sata Kurawa. Wondene ndungkap ingkang angka kalih. Sowanipun Petruk kaliyan Bagong menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Nanging sowan kula menika namung minangka duta kongkonan. Kula minangka duta panglawung saking negari Ngamarta. Duta panglawung. Nggih. Duta panglawung kuwi tegese duta kongkonan panglawung Rajapati. Sapa ingkang tekaning pati? Mboten sida.
Ora konsisten ta kowe iki, Truk? Kleru kok ya kleru ngomong kowe. Minangka duta kongkonan saking para Pandhawa saking negari Ngamarta. Ingkang sepisan wigatosipun sowan dipun dawuhi dening Sinuhun Prabu Puntadewa sowan negari Ngastina menika, kula kinen nanjihaken menapa kepara estu satanipun menapa kepara nyata bilih sak mangke panenggak Pandhawa kalian panengah Pandhawa inggih menika Ndara Janaka kalih Ndara Werkudara menapa estu mapan wonten praja negari Ngastina menika ingkang badhe kula tanjaken nanging gegandhenganing sak mangke ingkang abdipun Petruk kantong bolong sampun malah sampun sak pirembagan kalih Ndara Werkudara Ndara Janaka nggih pun mbageke kalih sowane Petruk kula sampun mangertosi bilih sak menika Ndara kekalih Ndara Werkudara kalih Ndara Janaka mapan wonten negari Ngastina. Lah lajeng menapa ingkang badhe kula tanjihaken sowan kula menika namung nuhoni dhateng menawi nggih dados dawuhipun Sinuhun Prabu Puntadewa bilih kula dipun dawuhi sowan wonten mriki menika kula kinen amboyong inggih menika kula kinen ngaturi konduripun Ndara Werkudara kaliyan Ndara Janaka kundur wonten negari Ngamarta. Mergane anu sinuwun niki cekaas kemawon rembuke kula kalih Petruk. Bagong kuwi. Negara Ngamarta niku ketaman ruhara, negara Ngamarta ketekan dahuru. Merga negara Ngamarta koncatan marang inggih menika cagak tuwak bebeteng tinanggulange praja. Negari Ngamarta inggih menika Ndara Werkudara kalih Ndara Janaka. Lah sing mapan teng negara Ngamarta niki mung Sinuhun Puntadewa kalih Ndara kembar. Monggo nek enten napa-napa piyai-piyai niku isane mung meneng. Piyai-piyai niku isane mung mendel. Nek enten napa-napa enten parang muka sing depani teng negara Ngamarta panjenengan mboten isa temandang. Merga nggih awit saking kawontenan ingkang ringkih. Lah niki sowane Bagong kalih Petruk niki ajeng boyong kondure Ndara Werkudara kalih kondure Ndara Janaka. Menawi kula dipun maringaken menawi Ndara Werkudara dipun maringaken dhateng dipun Petruk kantong bolong badhe kula boyong. Wangsul wonten negari Ngamarta kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pindan. Nek kudune nggih sampeyan masrahke, kudune sampeyan nggih maringke. Wong nuwun sewu. Sing dadi Pandhawa niku Ndara Werkudara kok dudu Sinuhun Prabu Duryudana kok. Sing dadi pirangane Pandhawa niku Ndara Werkudara. Dadi Ndara Werkudara menika dados kadang tarunanipun Sinuhun Prabu Puntadewa. Nek kakange ngersake adine kon kondur nggih adine paripaksa kondur. Ning ewa semanten lho Sinuhun. Umamya sak mangke Ndara Werkudara nderek pernatan negari Ngastina menawi mboten saking palilahipun Sinuhun Prabu Duryudana Ndara Werkudara mboten kondur, mboten dipun kemarangaken kondur dhateng negari Ngamarta. Rembag salajengipun kula pasrahke Bagong. Nggih, Gong. Nggih. Bloko suta blakotang terus tegang. Oh. Terus terang, Gong. Hah? Terus terang. Aku tegang ae. Wah. Kowe iki kok neka-neka. Blakotang terus terang. Blakotang terus terang. Niki kelompok dipasrahi Purbawasesa kalih Sinuhun Puntadewa. Kelompok dipasrahi Purbawasesa, Bagong, kowe sing dadi gentho ana ing Karang Kadempel. Ya senajan to aku ki ora seneng nek ana cecongkrahan, senajan to Prabu Puntadewa ki ora seneng, ora srek nek ana padudan, nek ana keributan, ning gandeng iki dadakake serana lantaran isane adhiku Werkudara karo Jelampor kondur nang negara Ngamarta, nek kira-kira mengko Werkudara karo Arjuna ora kersa kondur, ora kersa mulih, ora kersa bali nang negara Ngamarta, kowe tak pasrahi Purbawasesa, kowe arep ngopo wae nang negara Ngastina sak karepmu. Dadi kula ampun nampa ngendika saking Sinuhun Prabu Darma Warimin Darmakusuma. Saking Sinuhun Prabu Darmakusuma ingkang kados ngaten menika, nek ngaten Sinuhun Prabu Duryudana sakuramakmane kula aturi jaga ajang sing ngombo beteng sing kandel. Kok jaga ajang? Hah? Jaga ajang, jaga jagang ora jaga ajang. Nek ajang ki nek wong arep madang. Oh ya,
Aku ya arep madang sik kaya. Oh, wong kok wetenge semego wae ora. Jaga jagang sing jero, beteng sing kandel. Ya jagat pangesungkara. Petruk, wonten dawuh sinipun. Apa kira-kira kowe ora mangerteni yen to anane Werkudara lan Janaka mapan ing negara Ngastina iki mergo arep nampa wejangan ilmu saka pendhita anyar katon ingkang wis mapan ing Muraja negara Ngastina. Mengke riyen Ndara Werkudara kali Ndara Janaka badhe nampi wejangan ilmu saking pendhita enggal. Yo, sinten? Ya kuwi bapa nemban Dewa Buddha pendhita ing awu-awu langit ingkang wis satata bakal mejangake ilmu marang Werkudara Putra Janaka. Gong. Ora kasil iki, Gong. Ora kasil piye? Ndara Werkudara karo Ndara Janaka ora dientukke diga bali. Minggir kene tak saduke ratune kene. Wis sabar. Aja terus arep kerengan ngono kuwi aja terus rono kasar ora. Sebabe apa, Tru? Sebabe apa? Genahke. Kok Ndara Werkudara karo Ndara Janaka ora entuk digobali iki? Eneng pendhita anyar katon peparape Begawan Dewa Buddha arep mejangke ilmu karo Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Nek urung disida diwejangke ilmu Ndara Janaka karo Ndara Werkudara urung entuk gobali. Sapa pendhitane? Dewa Buddha. Sing lunggone ngarepe Durna kuwi kayake. Oh lah iya. Pendhita kok ngentutan. Mau aku lungguh ning burine kok ming anggere anget kok ming. Pendhita apa? Pendhita ora diwibawa blas. Ayo mbok menawa ora. Lho nuwun sewu. Ning niki kula niki nampi dawuh saking Sinun Puntadewa niku. Nek umpama kira-kira niki kula pirembangan kali Begawan Dewa Buddha kados pundi? Kowe arep rembugan karo Begawan Dewa Buddha. Nggih, arep ngopo? Lah nggih niku negosiasi bab perkara Ndara Werkudara kali Ndara Janaka ingkang badhe kula boyong kundur wonten negari Ngamarta. Ya wis sakarepmu, Begawan. Ana dawuhmu apa, Ngger? Samangke Petruk kantong belum badhe pirembangan kelawan Jagandika Paduka. Akhiripun badhe boyong wangsul inggih menika Werkudara kaliyan Arjuna. Lah dalah minggir aku sing ngrembuki, Ngger. Oh. Juangkahangkra sesumbar mawa lendha bumi gonceng. Kumaludha kuntor gatok. Wela. Wonten pandhita ingkang majeng ngadepi kalih Petruk menapa sampeyan menika penemban Dewa Buddha penemban. Ya dasar kepara nyata Petruk kantong bolong kowe. Nggih, kula pun Petruk kantong bolong. Nek kowe takon karo aku ya iki. Ya iki Begawan Dewa Buddha ya iki. Nggih. Ora aku arep takon karo kowe. Pripun, Begawan? Kowe jare arep rembukan karo aku. Oh nggih, estu. Kula lajeng pirembangan kalih panjenengan. Mergo ngendikane sampean arep mejangke ilmu kalih Ndara Werkudara kalih Ndara Janaka. Lah mengke riyen ngilmu napa sing ajeng sampean mejangake? Aku arep mejangake ilmu kasampurnan kawrusangan maraning dumadi ana ngersaning Werkudara lan Janaka. Nanging ngerti ya, anggone Werkudara Janaka ora tak keparengake lunga saka negara Ngastina iki merga dheweke tak jaluki paseksen. Lho. Dipun suni paseksen? Iya. Napa najeng pemilu? Wah kowe iki kok tak jaluki paseksen kinarya wurunging perang gedhe Bratayuda. Sartane mengko Werkudara lan Janaka tak dawuhi supayane tandha tapaasta. Perang gedhe Bratayuda diwurungake sartane Pandhawa lan Kurawa kelakon rukun Petruk. Oh. Mengke riyen menapa? Sik. Kula kok ora mathuk karo sampeyan. Ora mathuk piye? Sepisan kula niki pun ganjel rasane atine Petruk. Ganjel sebabe
Sampeyan menika pendhita mongko arep mejangke ilmu kasampurnan. Nuwun sewu. Sampeyan pirsa mboten kalih lakone Ndara Werkudara ingkang Puskawuri. Sampeyan pirsa napa mboten tau tate midhanget kondange napa mboten? Perkara lakone Ndara Werkudara ingkang nalika ngupadi wujuding banyu suci Perwitasari menika ngupadi ilmu kasampurnan nalikanipun pinanggih kalian Sang Dewa Ruci. Ya aku ngerti lho. Teges Ndara Werkudara menika janjane mboten buta diwejang ilmu kali sampeyan. Mboten buta wejangan ilmu kasampurnan saking sampeyan merga Ndara Werkudara niki pun pirsa malah panjenengane pikantuk langsung saking dewane. Nanging anane aku arep ngurungke perang gedhe Bratayuda kuwi yakin Aryas srana rukuning Pandhawa lan Kurawa. Banjur nggonku arep ngurungke perang gedhe Bratayuda iki kudu ana srana ingkang ditempuh. Ya kuwi para Sataka Kurawa lan Pandhawa kudu bisa nyingkirke sepisan nang Ratu Ndarawati. Nata Dwaraka Prabu Sri Bathara Kresna ping pindhone kudu nyirnake sing jeneng Semar Badranaya Petruk. Mikiratra. Nggih. Aja muntap lir krentat duka yayasinepe. Netra kocak ngondara andir. Idep nyomalon saka adani rombanana yen sinabun mring sagedheng. Oh. Mareng aku omong yen to anggonku arep nempuh srana mateni Kresna karo Semar. Iki kok ana menungsa praupane kaya babi nyeruduk kowe kuwi. Rumangsane apa barat? Strayali binentang laut. Hantu laut kowe. Ora engko sik kowe sapa? Kowe iki sapa? Ana menungsa kok wujudane kaya kowe. Isa wae, Mbah. Hah, kok sik? Sadurunge nek kowe takon karo aku iki anake Semar. Iki anake Semar. Kok sik, Mbah? Aku krungu rembugmu kowe kandha nek kowe arep mateni karo Semar kok marai runtik atine Bagong. Hah? Lupute Semar apa? Klerune Semar apa kok Semar arep pateni? Semar ki ora usah pateni. Semar ki wis tuwa. Engko modar dhewe. Kowe iki padha wae ora jare arep mbelani bapak. Mbelani kok. Rumangsane apa? Sinuwun Kresna ki lupute apa? Hah? Sinuwun Kresna ki kenal karo kowe ora, bapak ki tepung karo kowe ya ora. Kowe iki dudu sapa-sapane Sinuwun Kresna, kowe dudu sapa-sapane bapak. Ora lah kowe iki arep ngopo? Arep nesu. Aku wis mecicil ngene iki wis nesu aku. Lumangsane apa? Strayali binatang kowe. Pendhita ora, pendhita kok mulang sarak kowe. Pendhita kuwi kudune ngene ya, Mbah. Pendhita ki ngajarke kerukunan. Nah pancen arep mejangake ilmu kasampurnan ngersani Ndara-ndaraku, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, ora masalah, ora apa-apa. Oke, this is fine. No problem. Ning apa ya pantes, apa ya sak mestine sartane apa pantes diarani pendhita. Nek pendhita kok ngajarke tumindak nista. Tumindak nistaku sing ngendi? Wah, lah iki kaya ora sadar tenan iki truk ora iso mbedakake pendhita utawa ora iso mbedakake perkara apik karo kleru iki. Sebabe, iki kaya ngene kok diarani pendhita, kaya ngene kok disuwit-suwitane ra. Kok sik to? Apa ana jamak lumrahe wong arep ngejangake ilmu kudu mateni karo wong liya. Lho, ngene ya Bagong. Wong arep nggayuh kanugrahan kuwi kudu ana korban ingkang ditempuh. Kok sik? Cen aku ngerti kudu ana korban sing kudu dikorbanake nek arep nggayuh kanugrahan. Mergo aku ya tau nglakoni. Ngono. Aku ki arep utang BPKB ya kudu tak sekolahke sithik. Wah, sing tok nggogaran kok utang kowe.
Awitekno, nek arep entuk dit ya kudu ana jaminane sithik kok ora. Ning ngene, lupute Sinuwun Kresna karo kowe iki apa? Lupute bapak karo kowe iki apa kok kowe arep mateni bapakku Semar karo mateni Sinuwun Kresna? Aku ora trima. Kowe ora ngerti apa piye. Nek iki anake Semar. Lelanange jagat lajure bawana kuwi aku iki. Petruk minggiro tak sepake ndase. Mboten sida. Santai mawon. Terus ki arep ngopo? Aku ora trima. Ayo. Ijen lenang penemban. Aku ora trima mergo aku krungu aturmu sing kowe jane arep mateni karo bapak. Ora sah kowe mateni bapak. Kowe ketemu karo anake Bapak Semar, urung karuan kowe iso ngundurke karo anake Semar. Yen ngono kowe ora nrimake anane Begawan Dewa Buddha. Ya Begawan Dewantaka arep mateni karo Semar. Ora trima. Ayo. Dudu nang kene papane neter kadektayan. Tak gelandang metu njaba kelakon mati dening aku. Ya. Rumangsane apa kowe? Sadurunge ketemu karo Semar kowe kudu ketemu karo anak-anak Semar. Sadurunge kowe nglangkahi kuandane Semar, kowe kudu nglangkahi kuandane Petruk Kandhang Bolong. Hop. Sik, Gong. Apa? Sadurunge nglangkahi kuandane Semar kok nglangkahi kuandane Petruk. Aku gelem ora dilangkahi. Ayo moh, aku ya moh kok. Gareng kowe apa piye? Kae sing uripe ora guna kae. Mesake ya le ora. Ngono-ngono nek gareng ora mangkat ora enek sing ngendari kowe. Ayo. Dudu nang kene papane wong neter kadegdayan. Lak gelandang metu njaba mati dening aku. Kowe sing mati ngono kuwi. Ana sing ditantang wis metu ning jaba kana kok. Bagong kok bali mlebu ki. Pendhitamu pendhita lamur kok. Wong minus mriki didadekke pendhita dadekke nujung disuwitane. Ora ngerti yo pendhitamu ora ngerti pendhitamu lamur kok. Wong aku mlayu dheke nututi mlayu aku mung mubung cagak sit aku mung ngono. Untung aku ki mantan pemain Fast Furious ya terus. Dadi aku pinter ngedrift. Edan brungsa ora tatanan. Jagat pangreting kawontenan nulika sampyaing ngaratan Keparengipun anak Prabu ketapno barisaning para Satagrawa sartane kadangipun Kakang Werkudara Duryudana kakangku apa Arjuna wonten dawuh nadyan to kae abdimu nadyan to kae baturmu nadyan to kae pamongmu tak jaluk undurna merga kowe wis duweni prasapa satane prasetya nggonmu bakal suwita ngersaning sang penemban Dewa Buddha. Yo ngestake dawuh Jaka Pitana kakangku. Inggih Kaka Prabu ngestaken dawuh. Pawandarya, kula wonten timbalan kene. Buparo kang padha sibu ingsun kundur kedaton. Yen ngestaken dawuh. Nyun pamit madal masilan. Ngatos-atos sampun kados lare alit Pawandarya Senguni.